acegah ainal atoi ing zate pawewe. Al akwanu zahiruha ghurratun wa batinuha ibratun. Al akwanu utawi pira-pira makhluk iku zahiruha utawi zahire ya akwan iku ghurratun tipuan wa batinuha utawi batine ya akwan iku ibratun pepeling. Fa nafsu mangka utawi nafsu iku tang dzuru ningali isi nafsu ila zahiri ghirratiha teka maring zahir tipuana iya akwan. Wal kolbu hale utawi ati iku tang dzuru ningali isi kolbu ila batini ibratiha teka maring batine pepelinge iya akwan. Salajengna in aradda ayyakuna laka izzun la yafna falatasta'izzanna bi'izzin yafna. In aradda lamun ngarepakan siro anta ayyakuna ingyen ta'ono laka tetap kadawe siro opo izzun kamulyaan la yafna kang oranono ruksak yasi izzun. Fala tasta'izzanna maka fala tasta'izzanna maka ora milang-milang mulia temenan siro bi izin kalawan kamuliaan yafna kang rusak. Salajengna atayul hakikiyu antatwiya masafata dunia anka hatta tarul akhirata aqraba ilaika minka. Atayu utawi ngalipet al hakiki yukang bangsa hakikat iku antatuya yen tak ngalipet siro masafata dunia ing ing palakonane dunia angka saking siro hatta taro malah-malah ningali siro al akhirata ing akhirat akroba ingkang lewih parak ilaika teka maring siro minka tinimbang saking siro. Salajengna al-ata'u minal khalki hirmanun wal man'u minallahi ihsanun. Ata'u utawi paweweh minal khalki saking makhluk iku hirmanun dadi paling-aling. Walman wale untawi panyegah minallahi saking Allah iku ihsanun kabagusan. Jalla rabbuna ayu amilahul abdu naqdan payu jaziyahu nasiatan. Jalla maha agung sopo rabbuna pangeran kita sedoyo ayu amila ingyenta nyambut gawe hu ing iya rabbuna sopo al abdu hamba nak dan kalawan kontan. Fayu jazia mangka ngabales Allahu ing iya abdan nasiatan hale sumaya. Kafa min jazaihi iyyaka 'ala ta'ati an radiyaka laha ahlan. Kafa cukup min jazaihi saking babalse Allah iyyaka ing endi-endi sira 'ala ta'ati ingata seta'at an radiya ing yen tak mikarido Allah ka ing siro laha kadawe iya ta'at ahlan ing dadi an rodiya ka laha iku kafa min jazaihi iya ka ala ta'ati an rodiya ka laha ahlan ing dadi ahli. Salajengna kafal amilina jaza'a ma huwa fatihuhu ala kulubihim fi ta'atihi. Kafa cukup al-amilina ing wong kang milampah kabeh midamel kabeh
apane jazaan saking arah-arah babales ma utawi perkara iku huwa utawi ieu ma iku fatihu ngabukaaken Allahu ing ma ala kulubihim ingatase piro-piro atine amilin fi ta'atihi ing dalam ta'at dening Allah wa ma utawi perkara iku huwa utawi imma iku muridu perkara kang den arepaken hu dening ieu ema alaihim ing atase amilin min wujudi muannasatihi saking tinemune kamesraane dening Allah man abadahu li syai'in yarju minhu aw liyadba'a bi ta'atihi wurudul uqubati man utawi sapa wong iku abada ibadah yasi man hu ing Allah li syai'in kedawe sawiji-wiji yarju ngarepaken yasi abdu hu ing syai minhu saking Allah awliyat ba'a atawa drapon yenta nolak Allah bita'atihi kalawan ta'at dening Allah wurudal ukubati ing tumekane siksaan anhu saking yasi abda fama koma fama koma mangka ora nono ngalakoni iya si abdah bihaqi awsofihi kalawan benere piro-piro sifati Allah salajeng namata a'toka ashadaka birrohu wa mata mana'aka ashadaka kohrohu mata a'to kapan-kapan ngawehi Allah ing syiro asyhada mangka nyaksi akan Allah ka ing syiro birrohu ing kebagusane Allah wa mata mana'alan kapan-kapan nyegah Allah ka ing syiro asyhada mangka nyaksi akan Allah ka ing syiro kohrohu ing pamaksane Allah